to kepen identitas. Kuda. Ya apa? Iki dang lho. Ndase iki dang sing kene mbok tegul lho. Kuwi iki dang kok. Tak kira jalan iki mah. Oke, Rois ben. Kawula nuwun sewu. Nggih anak Prabu Balarama. Paman Arya kados pundi paman? Menika sanget ngagetaken dene wonten ing alun-alun Dwaraka wonten tiyang-tiyang ingkang boten pibuna menika sajakipun kok nyolowati ngaten. Pak, nggih, terus mriki paman. Badhe kepareng dipun dangu menapa lajeng dipun busah kemawon menapa kados pundi. Prayoganipun dipun danglakung min kemawon. Oh mekate Gusah apa pitik? Gusah. Mangsa aku ngewak-ewake men. Iki pate kobongan iki lho. Lho, pate kobongan. Hah? Pate kobongan. Lah sangseng. Uli. Ora sangseng. apa pajakne aku ki nggon nuwuh ngono apa rumangsamu?